Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatullahi ta'ala wa ridha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadratina bil Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa thumma ila hadrati Sayyidi Syekh Abdul Hasan Ali Asyadili. Wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Yasmin Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina wa mursyidina wa murabbi ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Tabin bin Yahya Abdullah Amra fi Siyafiyah li jami' masyayikh Darut Tauhid Al-Hasaniyah li jami' muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila maghribiha bariya bahriya khususan aba'ana wa ummatina wa ajdana wa jaddatina wa ustadana wa masyayikhana wa masyayikhina wa liman ista'ana bisa'bih wa khususan sayyidal kitab an-nasuhidiyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'anna bi ulumi wa maddana bi asrari wa a'ada alina min barakati fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Akan warada mangka teman-teman wastu mangka fil hadis yang dalam hadis apa anna ustuna kelakuan masuk ila iku aradan suni sedan Allah Gusti Allah sayan ing suwiji ahaba kang luweh demeni ilahi marang Gusti Allah min ayyus ala tinimbang saking yen den suwune sinten Allah al afiyata ing afiyah fid dunya wal akhirah. Kaya mangka utawi dakwah iki min ajma'i da'wati iku saking luweh ngumpulaken donga-donga wa afdhaliha lan luweh utamane dakwat. Wallahu waliyut taufiq. Temen wis temeka ing dalem hadis kang maksude mangkene apa wae kang den suwun iku ora ana sing luweh dan senengi dening Gusti Allah daripada seseorang sing nyuwun afiyah ing dalam dunia lan akhirat. Maksudnya diterangkan ing dalam hadis Kanjeng Nabi Gusti Allah iku luweh seneng nek para kaulane iku donga nyuwun afiyah ing dalam dunia lan akhirat ketimbang kaula-kaulane iku ndonga njaluk liyane. Ngono. Merga apa? Merga ndonga njaluk afiyah ing dalam dunia lan akhirat iku udah mencakup keseluruhan penjaluk awak dhewe. Ngono awak dhewe nek menyebutkan yang lain iku siji-siji, tapi nek donga nyuwun afiyah ing dalam dunia lan akhirat iku ngono wis mencakup keseluruhan. Dan iku juga lebih utamane berdoa. Semakna akan nulis duane kelakuan kan karata iku teman was tumeka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Minal azkari sayang bira-bira zikir wal adiyati lan bira-bira donga an mutlaqati kang dan mutlakan. Wal muqayyadati lan den qayyati bil awqati lawan waktu. Al muta'aqibati kang gonta-ganti. Wal ahwali lan bira-bira tingkah al mutaghayyirati kang rubah-rubah. Ma apa barang kasura kang akeh apa ma wantasyaran lan gumelar utawa tersebar apa ma
Summa annahu qad warada ar-Rasulillah sallallahu alaihi wasallam minal adhkari wal adiyati al-mutlaqati wal muqayyadati bil awqat al-muta'aqibati wal ahwal al-mutaghayyirah. Maka surah wa antasyara. Bahasanya telah dijelaskan saking Kanjeng Nabi bahwa iku zikir-zikiran utawa donga-donga bacaan-bacaan sing wis diajarno Kanjeng Nabi, sing wis ditetapkan. Maksudnya keutamaan-keutamaane iku diwaca pas apa, dalam waktu apa, dalam kondisi apa. Iku telah banyak carane wis akeh penjelasan sing menerangkan tentang iku. Maka tertabalan teman ngurutaken sinten Nabi alaihi salatu wasalam ha ing azkar wal adiyah li ummati marang umat Kanjeng Nabi. Waraghabalan dedeman sinten Nabi hum ing ummah fi'a ing dalam azkar wal adiyah. Itakuna supaya ana apa azkar wa adiyah. Sababan iku dadi sebab laum marang ummah ilane lil khairi marang mergoleh kebagusan wal khairati lan ya kebagusan. Wassalamati lan selamat minasyarri saking kealahan. Wal afati lan pira-pira afah waqiati kang tumiba. Bimasyiatillah kelawan kersane Gusti Allah. Fitil kahwal indah mengkono pira-pira kondisi wal ahwal lan pira-pira waktu. Terus waqad ratabaha alaihi salatu wassalam li ummatihi wa raghbahum fiha. Dan Kanjeng Nabi kan iku telah membahas donga iki fadilah ngene, donga iki fadilah ngene, diwaca pas wayah ngene, diwaca jam sakmene, dina ngene. Lah, iku telah diurutkan oleh Kanjeng Nabi kanggo para umate supaya nek donga iku ya maksudnya keutamaannya kan tersendiri. Waraghabahum fiha litakuna sababan lahum ilainal khairi. Supaya zikir-zikir yang umat Kanjeng Nabi baca utawa doa-doa sing dibaca umat Kanjeng Nabi iku menjadi sebab agar para umat Kanjeng Nabi iku dapat meroleh keutamaane kebagusan-kebagusane saking zikir-zikir iku mau, saking donga-donga iku mau. Terus para umat Kanjeng Nabi ya insyaallah isa selamat saking kealanan-kealanan. Merga ya iku mau apa jenenge barokah zikir-zikir barokah donga-donga sing wis dikei batasan Nabi. Maksudnya diwaca pas wayah iki, jam sakmene utawa dina apa. Kan iku ana fadilahe tersendiri. Faman hafaza 'alaiha naja wa salima wa faza wa ghanima. Faman mongko utahe sapane wa hafaza kang ngreksa sapa man 'alaiha ngatasi azkar wal adiyah naja mongko selamat naja wasalima lan selamat sapa man naja mongko bejo sapa man wasalima lan selamat sapa man wa fazalan bejo sapa man wa ghanima lan untung sapa man. Faman hafaza 'alaiha naja wasalima wa faza wa ghanima. Terus barang siapa yang menjaga utawa ngreksa ngamalno zikir-zikir donga-donga sing wis diajarkan Kanjeng Nabi naja wa salima wa faza wa ghanima. Monggo insyaallah kaula iku mau sing ngamalno iku mau insyaallah bejo selamat teruntung baik iku ing dalam dunia utawa ing dalam akhirat.
Wa man farrata fiha wa ahmala al-amala biha. Wa man lan sapa wange farrata papeka kang papeka sapa man biha ing dalam azkar wa adiyah wa ahmalan lan nyuwungaken sapa man al-amala ing ngamalna biha kan azkar wal adiyah fala yalumanna mangka temenan aja maido sapa man ila nafsahu marang illa nafsahu angin ing awak dhewe man wa marabbuka lan ora ana sapa pangeran sira yaiku Gusti Allah bidzallamin iku kelawan ngani ngaya lil abidi marang kaula-kaulane. Terus semoga wali aneh waman farrata fiha wa ahmala al-amala biha. Terus sing sapane wong kok ora gelem ngamalno, maksudnya sing diajarkan oleh Kanjeng Nabi iku donga-donga, zikir-zikir kok ora gelem ngamalno, cara mana gak gelem donga lah. Fala yalumanna illa nafsahu. Maka janganlah aja sampai nyalahkan liyane, cara mana ora gelem donga, ora gelem manut Kanjeng Nabi kok ape nyalahno Kanjeng Nabi, ape nyalahno Gusti Allah. Maka ya salahnone. Sing pantes disalahno ya awake dhewe iku mau ora gelem manut. Wa ma rabbuka bidzalamil lil abid. Wa qad jama'a lan temen ngumpulaken sinten Al Imam An-Nawawi rahimahullah fi kitabil azkari ing dalam kitab Al Azkar karangane Imam An-Nawawi lalu kedua Imam Nawawi jumlatan ing satu kumpulan mustaghsaratan kang den wilang akeh min zalika saking mengkono azkar wal adiyah. Dan Imam Nawawi telah mengumpulkan donga-donga sing diajarkan Kanjeng Nabi, zikir-zikir sing diajarkan Kanjeng Nabi dalam satu kumpulan. Maksudnya dalam kitab Imam Nawawi yaiku sing jenenge Al-Azkar karangane Imam Nawawi. Wa dhamma ilaiha minal idah. Dan Imam Nawawi juga mengumpulkan doa-doa zikir-zikir sing diajarkan oleh Kanjeng Nabi yang dalam kitab Imam Nawawi juga yaitu kitab Al-Idah karo Al-Bayan. Karena sijine wa Nafaisil Ahkam. Kitab Nafaisil Ahkam. Wayan syarihu lahu aswadru syakarallahu sa'yahu. Wa jazalan balas enten Allah Gusti Allah. Hu ing Imam Nawawi anil muslimina saking wong Islam khairan ing kebagusan. Amin. Wa dzakara aidan sahibu uddatil hisnil wa dzakara lan nutur aidan halimalah sapa sahibu uddatil hisni sapa wong sing duweni kitab uddatil hisni al hasin dia ing dalam iddah min zalika saking mangkono azkar wa adiyah tarafan ing sak cuwel sholihan kang patut kang bagus rahimahullah. Wa qad jama'na li ashabina min azkaris sabahi wallahu alam bisawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.